Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa Senin pagi dengan semangat belajar baru. All lessons have ended for today. See you on Monday morning with a new learning spirit. Kalau mau cetak kan kecil, itu kan yang mulai menjauhkan yang mulai lho. Gue cak juleknya malah nesu, julek ngapi sholat, malah nesu. Walah, wow. Yuh, ini Kristen mulai kok. Ngakon-ngakon yang gue me. Wong kok semangatnya ngatur ya udah gue. Aku urep-urep punya aku mau ngatur-ngatur. Jen. Wong diomong ra gelem di ngeti ape ra gelem. Iya. Napa ae hampir mulai. Riang kok. Wong mudune cilik ngapa aku kon surat malah mau malah nesu-nesu. Gak aku paling riang lagi sih. Kau aku Kristen terus ngelak neta ya. Alah orang kan Kristen yuk kan dia buluan naro iya yuk kan mah yuk bulu pleke belum gue ulangan sesu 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 ulang sesu ulangan ayo senau bareng kan walah yuk gue senau tak senau yuk pas juga neta yuk ribet juga yuk sesu ayo kalau nungguan sesu ayo saya mikir ulangan ayo. Kan dia pegang bekian, yang ini, ini ngono loh.
diam terus. Jadi anu ngene nak dhewe iki gak disuruh soal dhewe Kristen. Enggak sih ya. Apa? Apa tau apa? Wong iki terus Kristen lho marai. Terus yang panah kaya ngurusi urip kowe ngono kowe dhewe genah lho. Padahal kan yang dikewe baturan to, mbek. Yo piye ya? Mbok nyapu kuwi saiki ilham yo marai ngatur-ngatur lho wong iki gak seneng aku. Kowe misale aku yo game yo game aku yo ngerti kok aku kudu mulih tapi yo gak usah sampe kaya ngakon-ngakoni aku ngono lho. Kan aku iso dhewe to rasa ngatur-ngatur uripku. Tau ya urip-urip gede ya lah, dia nyapu ngatur-ngatur. Kan ngono jenisnya konco, perhatian baik kowe. Ya tapi yo ngerti-ngerti toh, masuk yo kayak ngono wilen sih, ngakon aku, wong aku siso kok. Yang dikein ya mau yo kayak ngono. Oke sih. Ayo, apa kowe malah yang berubah. Bener dari Caca. Iki aku ketok salah. Aku musuhi Ilham, pegel karo Ilham. Mung mergo sikape dhewe. Tapi aku malah ngece dhewe mergo agamane. Padahal biyen adewe sering bareng. Kaya bareng. Kudu njaluk minta maaf nih Ilham. Semoga ae dhewe iso nrimo minta maafku iki. Thank you.